bacaane kabeh sangar-sangar nindalan miso-miso uwes kroso paling ampuh kanca dhewe disampar jenengane gawe rusuh jaremu aku pitek jane sapa sing picek kene kuwi dene matamu langsung tak cecek sapola-polah aku ra tau nyenggol kowe piye balesan kok malah koyo ngene yo jujur wae aku ora nyangka jarene kanca kendel tapi kok kowe tega kaya ora duwe dosa patrape ora toto ora duwe tepos lira dikandani ngeyel dasare uwo angel kowe yo ngerti dhewe aku ki kurang piye dhewe wangi ngalor kidul gur ngepoti kowe saiki ya me piye merame yo tak jaske musiman ra duwe rasa sopan kakean pola iso nemong cangkeman mental rombongan ngunduwe nantang-nantang bahasa jisi siji tak jamin ketatalan isi tok baleni opo kowe orang duwe sing jenenge ati duwe sifat maya tapi kok ora panda konco dewe mbok ida lakumu cen maya manungso ketegelen yo kuwi dapuranmu masa ora kelingan rono rene karo sopo jenenge gawe isu we kuwi ora mutu mbok rene si sandasmu tak bandem watu wasu konco musiman ra duwe rasa sopan kakean pola iso nemong cangkeman mental rombongan ngunduwe nantang-nantang bahasa siji-siji tak jamin kata.